Ora menake negara Ngastina. Lakon tak amuk legane ngandiku damu dadi reca awakmu kowe. Oh, lah dalah. Oh. Waduh Kakang Antasena. Ora ngerti sangkan paraning bilahe kowe didamu karo Begawan Manik Maninten nganti wujud reca kaya mengkene. Awakmu salin wujud dadi watu kaya ngene. Ya. Upama aku tak tandingi mesti ora urung bakal tanpa beda kaya sing mbok lakoni Kakang. Sumene ana ing mapan kene tak golekke srana supaya aku iso mateni Begawan Manik Maninten Kakang Antasena. Adimu kuwi mengko kean gunem tanpa guna. Bebasan kakian gluduk nanging ora sida udan. Anggepe sajake kaya ya Allah bakal njaluk negara Ngastina tinemune bareng kakangne wujud reca. Tinggal glanggang colong mlayu ayo wis anggene arep mlayu tekan ngendi tak oyak legane atiku wis anggene. Nekeng Astina samantara tekeng tegal Kurunarya ya Kresna laku sireng Prasurama miangkan wacanaka dulur Narada yo Tegalwi luri melu karya sang Bupati sang Bupati Sukmono madinwe ana sasmintaning sun jagat wasesaning Ubatara paman mloso jenar kaprayogakna anggenjeng andika lenggah majaning Datraya negari Ngastina paman Patih Harya Sengguni kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapada paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Kula tampi dawuh sami-sami. Mboten langkung kasekecakna anggenjeng andika lenggah. Kawula nun nggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi bapa Mrembandurna. Kasekecakna anggenipun lenggah wonten ing Datraya negari Ngastina bapa Mrembandurna ing Sukalima. Astaka swala sila bertapa swalu gembel sumorante hawala lha nuni nggih Ger sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa ngersa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina Ger anak Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakna anggenjeng andika lenggah bapa Mrembandurna kula nan sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima Kakang Prabu Karna ing Awangga
Karaharjan rawuh wonten dhatri negari Ngastina Koko Prabu Basukarna kawula non Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Ngraka Ngawangga tebih saking rubeda namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Ngraka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Kakang Prabu Karna kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula non nunggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka Ngawangga Yayi Prabu kadang kula apa dene sira Dimas Surtayu prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang lan tatanan para wadyabala sartaning para kadang Kurawa ing padha gantung seba jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan lho iki diweji sampun boten kirang pragi pisawanipun ing abdi tuwin ingkang rayipun Surtayu lan menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina kadangipun Kakang Yayi Surtayu iya wangsul dhateng ngarsanipun paman Plasa Jenar Bawadurna tuwin Kakang Prabu Karna ing Ngawangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika wonten madyaning Datulaya jernyatanipun menika sanes dinten pasewakan ewa dene kula ngempalaken sangganing para sepuh wonten madyaning Datulaya paman saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan mboten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandika saking para sepuh kepareng hanglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina paman Plasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan inggih namung Paduka pengayoman kula sampun paring pangandikaning kados mekaten nggih estunipun ingkang bapa menika ngrumaosi bilih pejagesang kula menika nderek dhateng Paduka anak Prabu mila sampun ngantos katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa mboten badhe suwala tansah mastuti dhateng dawuh Paduka anak Prabu ing Ngastina mlengking saking menika nggih daya-daya ingkang bapa cemadhong dawuh menggah kados pundi dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna ingkang abdi kepatihan nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka anak Prabu ing Ngastina semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggih ngantos kadi kula jangkah daya-daya prapteng praja ing Ngastina mboten wonten ing kegumana musik salebet manahipun ing bapa ing Sukalima kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu ing Ngastina mila gandeng ing bapa sampun kepareng sowan wonten ing madyaning Datulaya mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung dawuh timbalan Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih kula aturi Mbah Barana ingkang sejati dhateng ing bapa ing Sukalima Yayi senadyan ingkang Ngraka Ngawangga semanten ugi nadyan kadhawuhan mlampah ingkang tebih tuwin beto barang ngawrat bebasan minggah gunun medhun jurang kula mboten badhe selak waton sak mangke wonten dawuh saking Paduka Yayi Prabu kepareng Mbah Barana ingkang sejati kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Yayi Prabu ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana long-long rambyang ninggang Driya Lirwang Candra katawangan Somo ing dias katuritan limut kabiyataning rojit ram remingdri yo
nawung kakunging wang wisesa Pamararyo wonten timbalan Bawadurna wonten timbalan Ger mugi andhatosna ing kawiningan namung saderengipun keparenga Anglubirna samudra pangaksami dadi ingkang putra ing Astina dene kula wantun sumalena angurumiyini dhateng pawenangipun para sepuh saha kula mboten netarosan sangganing para sepuh bilih dinten sak mangke kula nampi paswitanipun Brahmana enggal ingkang samangke sampun mapan wonten negaring Astina inggih menika pun bapa Penembahan Manik Maninten. Nyatanipun sareng kula tampi pangendikanipun bapa Penembahan Manik Maninten saestu sakmangke badhe damel saya kiyat dhateng kegiatanipun para Sata Kurawa saya mimbuhi kasantosanipun negaring Astina. Mila awon menapa menawi kula tumindhi nampi dhateng paswiyatinipun bapa Penembahan Manik Maninten ingkang sakmangke sampun lair batis nedya mbebantu dhateng pun para Sata Kurawa. Nggih nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Menapa ing paduka dawuhaken ingkang bapa mboten nedya suwala. Malah kepasang yugya katujuh ing ngenu dene paduka anak Prabu sampun keparengan nampi paswitanipun bapa Penembahan Manik Maninten. Ing mekaten saya amimbuhi kegiatanipun para Kurawa, saya amimbuhi kasantosanipun para Kurawa langkung-langkung menawi Sang Pinandhita menika nggadahi kawruh tuwin ngelmu ingkang migunani tumraping para Sata Kurawa. Awon menapa menawi tumunten sakmangke para Sata Kurawa dipun keparengaken necep ngelmunipun Sang Pinandhita menika nggih lagar kaleresan mekaten Paman Haryo Sengkuni. Namung mungging Bawadurna kula kinten petanganipun sanes benten kalian bapa Paman Haryo Sengkuni bapa Penembahan kula aturi paring dawuh kula nuwun sewu nggih nadan ingkang bapa ing Sukalima mboten nami arep barbah gedang dhateng aturipun Adipati Haryo Sengkuni menika babar pisan mboten namung kula ugi mathuk kula ugi sarujuk menawi paduka anak Prabu tumunten nampi dhateng piswanipun Sang Tapa Begawan Manik Maninten nyatanipun nadyan ingkang bapa menika klebet gurunipun para Kurawa. Ewadene dumugi sakmangke paribasanipun sampun dipun telasaken ngelmunipun ingkang bapa ing Sukalima. Mila gandeng sakmangke negaring Astina menika wonten satunggiling Brahmana anyar katon. Ingkang samangke sampun tinampi paswiyatanipun dening paduka anak Prabu ing Astina. Oh, kula kinten cocok menawi dados aturipun Adipati Haryo Sengkuni. Bilih mbok menawi wonten ngelmu ingkang migunani tumrapipun saking Sang Penembahan Manik Maninten inggih badhe kaparingaken dhateng Sata Kurawa sami kemawon ngenteng-entengi dhateng pedamelan kula nggih. Bawadurna matur suwun. Dene paduka saged nampi dhateng kawontenanipun Bapa Penembahan Manik Maninten. Inggih mekaten gandeng sanggane para sepuh sampun saged anampi andadosaken suka marwata suta raosing manahipun ingkang putra ing Astina. Ewadene sakmangke wonten bab setunggal malih ingkang badhe kula aturaken dhateng sangganing para sepuh. Menapa nggih? Kula nuwun maring dawuh nggih. Lan jang bab menapa malih badhe paduka ngendikaken dhateng sangganing para sepuh. Mboten sanes. Dinten ingkang kepengker mbok menawi sampun ngancik Sabtu hari kelengganing nggo dinten sakmangke. Kula menika nampi nawala. Wondene nawala menika sareng kula surasa. Tulising nawala. Mboten pangling ngandhap piyambak. Wonten tapak astanipun anak kula ing drep sila genipun Wisanggeni. Wisanggeni atur nawala dhateng paduka anak Prabu kasinggahan mekaten. Surasanipun nawala menapa nggih? Wisanggeni badhe nyuwun negaring Astina. Wisanggeni badhe anjabel negaring Astina. Upamiya kula maringaken sawetahipun negaring Astina dipun suwun dening pun Wisanggeni. Ewadene kula wel nadyan namung sak sigar semangka. Wisanggeni badhe nampi
dhateng negaring Stina menika kala wau nanging wonten madyaning nawala dipun serat menawi kula awel sarta anggrundel badhe nglilakaken negaring Stina wis anggene matur wonten madyaning nawala negaring Stina badhe dipun rebat sarana peperangan paman prisa piyambak wis anggene menika nadyan lare wingi sonten ewadene piyambakipun menika babaran kayuwangan sinten ingkang saged ngasoraken dhateng pun wisanggeni bocah ndugal kewarisan mongko ya wasis waskitheng esti kadunungan aji jaya kawijayan bebasan sekti kalintang jayaning perang upami wisanggeni menika mangke wantun hanjabel negaring Stina kula kinten boten ngantos telung kedheping paningal bebasan boten ngantos sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar Ngastina mesti wangsul dhateng pangawaosipun wisanggeni menawi tela mekaten kelampan lajeng Duryudana sakurawanipun badhe mapan wonten ing pundi paman kula aturi paring pepadhang dhateng kelampan menika paman Haryo Sengguni aduh nyawa-nyawa jimatku lho nggih menawi anggen paduka ngendikaken menika kala wau sanes wisanggeni upaminipun peranganipun para putra sanesipun kula kinten Kurawa saged andhadhaki dhateng menapa ing dados pamutaipun lancur Pandhawa nanging kula matur sanes wisanggeni namung kula nuwun sewu nggih nuwun sewu wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten nanging sampun kondhang kaluka wisanggeni menika ndugal kewarisan mongko ugi kasunungan kasekten ingkang ngungkuli sakbarakanipun langkung-langkung sedaya sampi cariyos bilih wisanggene menika ugi tinresnanan dening Sang Asih Prana menika dados kelangenanipun Sang Marahardika ing Kerat menapa inggih badhe kelampan negaring Stina menika mangke badhe wangsul dhateng pangawaosipun wisanggeni lho iya nuwun pangapunten nggih menika ketingalipun perkawis ingkang enteng nanging kula nuwun sewu sampun ngantos dipun anggep enteng saged ugi menawi paduka nganggep perkawis menika perkawis ingkang sepele inggih dinten sak mangke menika negaring Stina badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa lantaran putra paduka ing Drepsila genipun wisanggeni nggih Jagadéwa Bathara lajeng kula kedah kados pundi paman Kakang Dana pripun Dewate sampeyan muga-muga isa nengahi perkara niki pripun carane wisanggeni aja nganti nesu lan aja nganti gepuk perang negara ing Ngastina. Oh, menika gampang. Menika gampil. Menawi para sata kula wajre kanen putu kula pun wisanggeni klebet anak Prabu Duryudana ugi ngutawatiraken dhateng kasantosanipun wayah kula pun wisanggeni. Caranipun namung gampil Dewate. Caranipun kados pundi Kakang Dana? Caranipun paduka anak Prabu maringaken negaring Stina menika dhateng pun wisanggenipun niku rampung. Keseta. Kok kepenak banget sampeyan paring pangandikan. Lah kok dadi negara Ngastina diwenehke wisanggeni. Sampeyan wau ngendika napa? Kerampunganipun perkawis menika pripun? Kerampungane nggih kaya ngoten niku nek tumrap kula. Nek nganti Ngastina dikukup wisanggeni terus kula nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana sakurawanipun manggen wonten ing pundi? Kula nuwun sewu lho Dipati, Kurawa menika mboten sekedhik. Kurawa menika 100. Tur Kurawa menika kasunungan Debya Surasekti Kalintang awit nampi ngelmu-ngelmu saking kula. Menawi anak Prabu Duryudana kersa nilar negaring Ngastina, tumunten bedah negara Mbandha Ratu Mboyong Putri. Menika mboten badhe kangelan. Bebasan angel mijet woh ngranti suwe banyu sinaring. Nanging kula nuwun sewu menawi paduka badhe ngekahi negaring Ngastina, monggo sing njaluk negara menika wisanggeni. Ah, kula nuwun sewu, Nger. Kula piyambak kemawon kula nuwun sewu, nadyan kula menika sampun sepuh, kula menika sampun madeg brahmana. Turta kula menika gurune wong perang, gurune wong duweni ngelmu guna kasantikan. Nek krungu jeneng wisanggeni menika nuwun sewu, gitak kula mrinding lho, Nger. Gitak kula mrinding. Mergi bocah menika kula nuwun sewu, saged sinebat menika wiji sejati tegesipun tukulipun wonten ing jagat menika pancen nalika semanten kababar wonten ing kayuwangan. Wisanggeni lairipun sampun ketula-tula. Ajeng diobong dening para dewa. Ewadene nalika wisanggeni manjing telenging kalah candra dimuka. Menika mboten kobong, kawah menika tumuli asrep awit kenging dayaning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang ingkang mitulungi dhateng pun wisanggeni. Wes
wekasan Wisanggeni lajeng katampi minangka dados kelangananipun Sang Hyang Bathara Wenang. Lah wonten mriki menika nggih, wonten mrika ing bebayani. Nuwun sewu. Apa kira-kira Kurawa ora iso ngalahke Wisanggeni? Pun totoan mawon. Mboten sakakean gunung sing tanpa guna. Nek pancen Kurawa iso ngalahke Wisanggeni, saka 5 sak wewengkone mangpek. Ning nek Wisanggeni menika mengke menang karo para Sata Kurawa, Plasa Jenar sak wewengkone kula pek Dipatih. Kok nganti tekan semono sampeyan ling ngajak totoan kali kula. Lho, nyatane pun bola-bali kula niku mbuktekke. Kurawa niku nuwun sewu sing dindelke apa kula tak takon. Kurawa niku sing dindelke sapa? Dursasana apa? Nika lemu pancen gagah ning glombyur. Nggih. Ora duwe kekuatan apa-apa, kluntrak-kluntruk. Nggih. Sing ajeng digondelke sapa kula tak takon. Kurawa niku mboten wonten sing dindelke. Kurawa ki aja kok gelut karo Wisanggeni, karo Petruk wae kalah kok. Cobi, ajeng musuh Wisanggeni. Monggo Wisanggeni niku nuwun sewu lho, kula mboten meden-medeni. Wisanggeni niku ketemu pundi-pundi papan mboten tau pisah karo kakangne Wisanggeni, Antasena. Lah niku nek nganti Wisanggeni menika mengke sowan dhateng Negaring Astina karo Antasena. Pun Dipatih, pun pan sampean mang matur anak Prabu Duryudana kon golek kontrakan liyane negara Ngastina. Nggih. Nyemlangi. Nek nganti mengke Wisanggeni sing dadi juru wicara, Antasena sing tumandang karya, oh menika saya nyemlangi. Loro-lorone pancen dugal kewarisan. Loro-lorone pancen niku mujudake satriya sejati, jatining satriya nadang ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe nuwun sewu tata susila dhateng sak pepadhanipun. Ning pancen wong loro niku tinesnanan dening para dewa, tinesnanan dening para jawata. Boten bobotuna inggih. Dados srana ingkang langkung prayogi panjenengan maringaken Negaring Astina menawi para Kurawa tasih kepengin wetah 100 menika Negaring Astina kaparingaken dhateng pun Wisanggeni dumunten kula bedah negari pindah negari Banda Ratu Mboyong Putri sampun ngantos panjenengan ngekahi Negaring Astina menawi paduka anak Prabu wantun ngekahi Negaring Astina dhateng pun Wisanggeni menawi ngantos Wisanggeni menika mangke lajeng murka murina tegesipun badhe nyuwun Negaring Astina menika kanthi sarana peperangan. Oh, kula nuwun sewu lho, Nger. Bebasan kula kinten kados babatan pacing pejahipun para punggawa para prajurit Negaring Astina menawi mantun mengsah Wisanggeni kanan wayah kula pun Antasena. Pripun Paman? Inggih, kula nggih mboten isa matur, nggih. Kedah kados pundi nyatanipun Kakang Durna sampun paring dawuh mekaten. Cobi to, napa sing ngendikake Kakang Durna menika kepara saestu. Kurawa menika mboten wonten ingkang dipun delaken. Kartamarma menika nek perang nomor 1 ning blas ora tau menang. Mesti kalah. Swatama menika ya anak Pendhita Durna ning nuwun sewu ya kalahan. Dursasana niku nek kon perang malah guyon, malah gojek. Menika Dursasana. Janjanipun mboten wonten ingkang dipun delaken. Cobi to. Menawi ngantos mangke dipun obrak-abrik kanipun Wisanggeni, menawi ngantos paduka kecalan kadang wonten setunggal kali Kurawa ingkang pejah mergi pengamukipun Wisanggeni menapa mboten ngeman nggih, menapa mboten ngeman. Kula nuwun sewu. Babakan perkawis menika werit lan rungsit menawi dipun petang tuwin dipun gelar menapa dene dipun gulung nggih. Kakang Prabu Karno wonten dawuh Yai. Menapa paduka mboten paring pangandikan, kula nuwun sewu. Menawi kula katanding kaliyan Wisanggeni menika bebasanipun timun mungsuh duren. Turta namung badhe dipun cecedo, badhe dipun cacat dening para kawula sanegaring Astina ing atasipun kula menika ngibaratipun tiyang sepuhipun Wisanggeni. Kula menika wong tuane Antasena. Menapa inggih badhe kasembadan, menapa inggih badhe kelampahan kula menika mengsah kaliyan anak kula piyambak. Ya ta yen mengko Basukarna menika menang, yen to nganti kalah. Menapa mboten nami kula menika ambabar sastra wirang. Saking panggih paduka Negaring Astina menika dipun menapakaken. Kula nuwun sewu. Menawi perkawis menika kula mboten badhe tumut-tumut. Upami ingkang nyuwun Negaring Astina menika para Pandhawa babar pisan kemawon. Kula ingkang sagah minangka senopati. Nanging gandeng kang nyuwun negari menika para putra-putra Pandhawa, menika anak-anak kula piyambak. Kados pundi anggen kula badhe tumandang karya. Upami kula menika mangsakanipun Wisanggeni, tartemtu mboten lahir batin anggen kula ngepakaken Aji Jaya Kawijayan, japa mantra. Ingkang badhe kula tamakaken dhateng pun anak kula Wisanggeni. Nggih.
Bawa Mboten dawuh, Ger. dos pundi? Monggo to, pados kontrakan sanes kemawon. Kula janjane nggih pun jeleh teng Sukalima niku. Pemandangane ming ngono-ngono wae. Ora ana bab sing iso nyenengake. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek nek wani nerjang, iki monggo mawon. Kula aturi nyobi nggih, menawi mboten dados kula aturi nyobi. Nek padukan mboten pitados lan aturi Begawan Durna. Menawi kaduka menika nggahi negaring Stina. Menika mangke kula wastani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Badhe kathah ing sami pejah blasah wonten negaring Stina. Nggih, anak Prabu wonten dawuh apa menemban? Katone pirembugan iki kok ora ana kerampungane. Apa to dikeparengake aku tak munjuk atur. Kula semanggaken. Negara Ngastina ora wajib mbok paringake marang Wisanggeni. Ora ana alame. Ing atase negara kok dijaluk. Mongko sing njaluk mung nom-noman kang aran Wisanggeni, teka geger madyaning Datulaya. Persasat kaya bedet sewu nebo pategalan. Akeh wong padha matur yen to ora padha wani kelawan Wisanggeni. Saiki ngene nggih. Wajibe negara kuwi ana bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan mung sedumuk jembaring bathuk, nadyan mung saknyari jembaring bumi. Negara Ngastina kudu tok kuwi. Yen sira anak Prabu ora kepareng kuwi marang negara Ngastina, kuwandaning manik maninten nadyan remuk kasawurna putung mbok bandemna. Aku lila mati kanggo jejeg adeg analindraning nata ing Ngastina anakku Duryudana nggih. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka Nalindra Mekmarwa sing sang Katri Gumulung mangrembak ing wadya Kurda kurare kagiri-giri ro nanggana magawi glari wang-wang sebebyar katalika wau nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Brahmana enggal anyar katone mapan wonten garing Stina nenggih Sang Begawan Manik maninten akarya lega penggaling Sang Nata Prabu Duryudana katingal sumunar cahyane midhanget aturipun nenggih Sang Begawan Manik maninten saknalika kendel datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga-rengga nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujarawe ganten wardu jarawangan saka ngilang durung abang durung manding jasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping puri kesebanipun amu apa to kang dadi darunane ora ana macan orang ke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun satru ing drep sila geni Bambang Wisanggeni kadhiraken ingkang raka ing Randu Gumbala Bambang Antasena ing mantur miyak kang samya sumiwa ndadosaken geger sang samya mulat mangkono baing para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggih dalu-dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambrakanggeng pawita denceng-dencengan jagat masisane ngubutur wayah blur jagat pancen bocah ora iso dirasani paman wonten dawuh nembe kemawon dados wirembagan menika boten pangling sowanipun misanggeni leres ngendikipun Bapa Durna jebul nganti kadangipun sepuh anak kula Antasena nggih monggo klasa bantal digulungi kersanipun leres ngendikanipun Kakang Durna menika jebul wisanggeni malah sowan kaliyan Antasena iya menika saya kiyat saya santosa nggir kedah ngatos-atos Bu Durna wonten dawuh nggir wisanggeni sampun sowan lole kenthos walu gimbal manyor-manyor neng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana saenipun kedah ngatos-atos nggih anggen paduka paring pangandikan mriki kula nuwun sewu wisanggeni menika sajaipun sampun gimbal perkawis sarta sampun nyametaken atur ing badhe kakaturaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina Baduna kasinggihan mekaten kasekicak lenggahipun kula batindang wisanggeni oh inggih kula semanggaken anak lanang Hanindita bocah mursid isa mikul dul mendem jero karo wong tuwa wisanggeni Badararja saprapta munggir cah bagus antuk pamujine Siwa Ngastina slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya wa ya tak tampa pangestune wakmu Tampanana tak gegem dadiake jimat Antasena Badararja saprapta munggir cah bagus slamet pangestune Pakdi aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi ya tak tampa pangestune wakmu Ngastina Tampanana tak gegem dadiake jimat wayah Mas katuran Karaharjan Simbah Patih slamet tekaku bektiku katur ya Mbah inggih kula tampi Anggir Antasena wilujeng nggir pangestune Mbah Kakung slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Mbah Patih inggih kula tampi dawah sami-sami dipun sekecakaken nggih nggir iya Eyang Patih kaya wis ora kurang prayoga ya Simbah Patih kaya wis ora kurang kepenak putuku nggir cah bagus putuku cah jlonet wisanggeni kowe padha kanthi raja sak praptamu nggir Simbah Durna slamet tekaku Mbah aku ngaturke bektiku katur ya Mbah oh iya tak tampa pangestune mbahmu Tampanana ya wisanggeni iya tak gegem dadiake jimat praptamu mesti bakal nanjihke nawala ingkang wis tak aturake marang anak Prabu Duryudana pancen bener mengkono Mbah oh iya syukur wis kono durus sing apik-apik wae aja nganti dadi perkara ya wisanggeni ya nek upama mengko Ngastina ora diparingake mesti tak dadekke perkara oh ya wis sakarepmu sak penakmu Antasena kowe slamet pangestune Simbah slamet tekaku aku ngaturke bekti katur ya Mbah tak tampa pangestune wong tuwa Tampanana Antasena tak gegem dadiake jimat wisanggeni Badararja Siwa Ngawangga slamet tekaku wae aku ngaturke bekti katur ya wa iya tak tampa cah bagus pangestuku Tampanana ndak gegem dadiake jimat Antasena padha slamet Pakdi Karna slamet tekaku Pakdi aku ngaturke bekti katur ya Pakdi iya tak tampa pangestune awakmu Ngawangga Tampanana ndak gegem dadiake jimat wisanggeni ana apa wae ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan lho lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara iki
Aku tak takon karo Siwa Ngastina, apa wis nampa nawala ingkang ndaturake marang Siwa? Ya, wis tak tampa. Lah, tegese wis ana tulisan ingkang ndak tulis ana ing jroning nawala. Yen to 7 dina sakwise aku ngaturake nawala, yen to ora ana keterangan saka Siwa Ngastina, tumuli aku sowan ana negara Ngastina. Lah mongko iki tak enteni nganti 7 dina, kok ora ana pengendika sarta keterangan saka Siwa Prabu Ngastina. Mula tumuli aku sowan ana negara Ngastina kang wigati nanjihake kelawan nawala ing tak aturake marang Siwa Ngastina. Aku nyuwun dawuh. Ngastina mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake, nadyan mung separo aku wis nampa. Ning yen separo wae tak jaluk ora entuk, ya aja takon dosa. Aku nek mung weruh Senopati Ngastina ya aku ora wedi. Wis ngono wae. Kapan tempuking perang, wancine jam pira? Tak kon tata-tata wadyabala sing ampuh-ampuh aku moh nek ming cilik-cilikan. Aku yo tak nyameptake wadyabala sing ampuh-ampuh sing dipandhigani karo Kapten Antasena. Ya kene to, Kang? Heeh, wis ngono wae rasaku ki ngomong. Wis terus to the point. Apa kuwi? Aku ya ora dong, aku ya mung sok nirokke wong-wong kuwi. Apa perlune wae nek Siwa Ngastina maringake matur nuwun, nek ora terus kono dingi wae senopatine sapa sing arep didapuk tutukane nang kene sisan. Lho. Aja nang kene nang alun-alun. Oh iya, ning alun-alun. Wis ngono wae. Gusti, aku tak takon karo kowe. Wigatine apa teko kowe njaluk negara Ngastina? Lho. Ming bakal tak aturake marang Pepunden Pandhawa. Kena ngapa wujude negara Ngastina? Wah. Aku ki ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti tata krama. Aku ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti unggah-ungguh. Mongko jarening piring sepuh padha nyebutake swarganing wong tuwa ki yen to nyumurupi anake kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh, kebak tata susila. Lan tansah junjung marang derajating wong tuwa. Kuwi nuwun sewu, nadyan wong tuane isih urip ning wis kaya mapan ana ing kasuwargan. Ning ngarep duwe anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina nyang wong tuwa. Nek pokal gawene merosal mbedugal, watake angkara budine candala, kuwi arep wong tuwa isih urip kaya dibleseke ning neraka jahanam. Mula gandeng aku ki ora iso ngaturake tata krama, ora iso ngaturake unggah-ungguh, ora iso basa, ora iso ndodhok kaya anak-anak Pandhawa liyane. Carane aku ngaturke bekti kalawan wong tuwa ya cara kaya ngene iki. Ngaturake pisungsung negara Ngastina, gajeke crita sing tak tampa. Ngastina kuwi darbeking pepundhenku Pandhawa. Ning merga saka pokal gawene nuwun sewu Simbah Patih Sengkuni. Ing nalika semana benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Wekasan Pandhawa lunga saka negara Ngastina, Ngastina dilintir keprabone dening Siwa Ngastina. Ngono ta critane? Bawan Wonten dawuh. kok dados wisanggening ngertos cariyosipun. Deh, sapa ta sing nyebar-nyebarke? Lah kok dadi bayi wingi sore kok ya ngerti lelakon. Aku mung diceritani para sepuh. Lho sing akeh crita karo aku ya kuwi para Panakawan, kakekne Semar, Nala Gareng Petruk lan Bagong. Ing pendak-pendak aku sowan ning Karang Kadempel, mesti dijak jagongan karo Panakawan diceritani babakan negara Ngastina. Nek sejatine sing duwe kuwi nuwun sewu ora kleru ento sing kagungan kuwi Eyang Pandhu. Ya mung nalika semana Eyang Pandhu durung tutuk gone ngasta bawat perintah negara Ngastina, tumuli dibanjut dening para Jawata merga Eyang Pandhu duwe utang kelawan para dewa. Wekasan Ngastina dititipke dening Eyang Dastarata. Ning mangune Eyang Dastarata kuwi ngibarate ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Terus negara diwenehke marang anake ya kuwi Siwa Duryudana. Mongko nalika semana Eyang Pandhu wis weling yen to Pandhawa wis dewasa supaya kon balekke marang para Pandhawa. Ning ora, Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya aja nganti ngukup negara Ngastina. Lah, sapa to sing nyingkir-nyingkirke para Pandhawa? Jarene sing padha crita ya kuwi Patih Ngastina sing biyen jenenge Suman. Suman ki jane saiki nang ndi to, Wa? Kula. Oh, Simbah Patih to? Nggih. Walah dalah. Ah, critane ngono kuwi mula gandeng negara iki darbeking pepundhen Pandhawa, tak suwun. Siwa Ngastina kudu ngiklasake. Yen Siwa Ngastina kepengin mukti ya golek negara dhewe bebodro. Aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa.
Aja gampang ngenteni karo warisaning wong tuwa. Nek kepengin niat dadi nalendra, sing pancen nalendra sing berbudi bawa leksana tur kuncara anjayeng bawana kuwi nek cara aku ya dadi ratu wani mbedah negara mboyong putri bondo ratu kuwi lagi wong lanang tenan. Lah nek ming nampa tinggalane wong tuwae nek cara aku nggo abrak apa? Lungguh ora gleleng nyandang apik ora gleleng duwe tumpakan ya ora gleleng nek ming ngenteni nggone wong tuwa. Nek iso ki bebadra dhewe, nek iso ki mbedah negara. Nek cara aku ngono. Ya Kakang Antasena ya? Heeh, ni bener. Kok kaya ngragap Ngantuk ya aku. Aja ngantuk Kakang, iki nyambut gawe. Lah iya. Gaweanku rak mengko jotosan to. Lah iya, Lah aku nek krungu rembugan suwe-suwe ngene iki mataku ki ra kuat. Mbok wis gek apa perlune cekat-ceket entuk ora Pakdi? Nek ra entuk tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Saiki jam pira? jam 10 esuk. Jam 12 gepuk perang negara Ngastina. Ngono rampung. Antasena, Piye? mbok sareh to ngger cah bagus, putuku cah bagus sareh ya. Nulat to karo mbahmu saka lima. Mbahmu ki wong sabar, wong ikhlas, wong tawakal. Aja sak kesusu, aja sak nuruti karo bramancaning kakung kaduk kepanasen. Kuwi ora prayoga ya Antasena. Ya, tak sabar. Nek ora iso sabar, mbuh lho iki engko. Wis gage wa, paringa pangandikan. Paman dos pundi? Nuwun sewu ngger kula sampun gembrobos. Kula sampun boten saged matur sampun ngantos dangu kalian kula. Wis anggene menawi sampun ngaten menika kok sajaipun boten saged dipundhakaken ngger kula sumanggaaken ngger anak Prabu. Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Idep nyomangolon caka wadanane rombranang ing wilahing mastunama sidam skaring bawana langgeng. Wis anggeni aja kaget aku ing bakal paring wangsulan kelawan kowe. Lho iki sapa meneh iki? Mongko sak ngertiku Ngastina iki ora ana pendhita sing wujudane kaya ngene. Lah kok iki eneng pendhita kok wujudane kaya ngene kok malah ndangu karo aku apa penemban? Ditepungake wae aku Brahmana anyar ing mapanane negara Ngastina. Peparab Begawan Manik Maninten. Kowe lah dalah. Manik Maninten. Iya, pancen ngono. Kakang Antasena piye? Sajae Ngastina wis ngurung jago. Ora usah wedi tuwekan kowe ajar mesti tele-tele. Wis rasa wedi tandangi. Mung yen ana apa-apa kowe ya Kakang Antasena. Wis rasa kuwatir. Apa Manik Maninten? Iki jroning pirembugan anak Prabu Duryudana ora kersa paring dawuh merga bingung kenganglangan penggalihe kodeng sutaning penggalih. Mula perkara iki aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Kowe arep menehi wangsulan perkara apa? Perkara negara Ngastina. Lho kok sik. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara negara Ngastina? Kowe iki wong jaban rangkah. Kowe ora ngerti perkara iki. Sing kudune ngilo iki kowe. Bener Ngastina kuwi dheweke wong Pandhawa, darpeke wong Pandhawa. Anak Prabu Duryudana ingkang lenggah dampar yen pancen Pandhawa kepengin ngrembug negara Ngastina ya Pandhawa sing tekan kene Pandhawa 5. Ora kok ming cendenge Pandhawa ingkang dilangap-dilangap nyerweteh gunemane kaya betet sewu medhebo pategalan. Kowe ora duwe hak ngurus negara Ngastina. Kowe ora duwe wewenang ngrembug negara Ngastina. Kowe sik, kowe aja waton ngawur gawar ngawur. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe nekke aku ora duwe kewajiban ngurus negara Ngastina kuwi kanthi dasar apa coba? Nek kowe durung ngerti tak tuduhke, aku ki sapa? Aku ki anake Rama Janaka. Bapa Janaka ki wong tuaku. Bapa Janaka ki panengahing Pandhawa. Tegese aku duwe hak ngurus negara Ngastina merga aku anake Janaka. Saiki nek diapurmu kuwi tak takon aku. Kowe ki wong endi? Kowe ki wong Ngastina ya udu, kowe iki wong Pandhawa ya dudu, kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong delok, kowe iki ora urun ning paitan mata. Lah kok dadi kowe omonganmu kaya ngono sapenake dhewe? Kok njur sapenake kowe bakal nglarang karo Wisanggeni anggemu apa? Untar ngapa ora kowe? Oh, Wisanggeni iki cah pinter e padake. Ameng kaya ngono kok diwangsuli kaya ngono ora iso kemecap. Terus, Ger, terus. Aku ya ora pati cocok nek ana wong liya sing melu ngrembug perkara negara Ngastina.
Dadi sirmu piye? Aku manut. Padangane wani, petengane apa meneh? Lho, kowe nantang karo aku sing tak wedeni amamu. Yen kowe wani nantang karo aku ora ning kene papane wong neter kadigdayan. Ayo, eneng jaba ditaker kowe apa aku sing bakal tekaning pati. Walah dalah, Kakang Antasena piye? Wis dadi, Kakang, wis dadi. Wis, ya aku tak metu. Mungsuhe sapa? Iki pendhita jenenge Manik Maninten. Ayo, Begawan Manik Maninten. Metu njaba kowe mungsuh karo aku. Aja mungsuh karo Wisanggeni. Ora, aku bakal mungsuh Wisanggeni. Kowe iso ngalahke aku, iso adu arep karo Wisanggeni. Iya, ayo metu njaba cokokan bebangal kowe Raden Antasena. Kok iso gembrobos awakku lho nggir. Wisanggeni duka wonten negari Ngastina kados mekaten. Lho kene mung diamo Wisanggeni do pucet kabeh. Ora ana sing padha iso kemecap. Monggo Wisanggeni menika bayi wingi sore. Ora kaya-kaya Kurawa. Pini sepuh Ngastina ki nek ngrembug mateni Pandhawa kaya yak-yak. Endi Pandhawa sing diracun, endi Pandhawa sing dinaiki supaya tekaning pati. Akhire tekani Wisanggeni kok Dik Pati nganti ora iso nyumet udut. Bingung kowe. Nggih, Kakang Duna perbawane gedhe tenan. Niku putu kula niku. Lho. Putu sampeyan saka sapa? Lho, Janaka niku sinten? Janaka niku satriya Pandhawa. Janaka niku nganggep kula niku bapak, Werkudara nganggep kula niku bapak. Mulane ana anake Werkudara, anake Janaka niku jane pun putu kula. Kekendelane Wisanggeni menika Sukalima. Kepinterane Wisanggeni menika tiru mbahne Sukalima. Ora ana sing turu wong liya. Oh, apa kekendelane Wisanggeni niku turu bapakne? Mboten. Janaka niku luruh, alus. Janaka niku nek ngendika alun nika. Ning nek sing branyak, sing agal growal-growal tur ya kasinungan ngelmu sing pinter niku mung mbahne. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Kula ya percaya kendele ora umum. Sampeyan ora ngerti jaman nom-noman kula kok, Dik Pati. Nom-noman kula niku Raden Kumbayana. Niku sapa sing wani karo Kumbayana? Mboten nonton. Kula niku duwe gegayuhan urip ana ing alam padang niku dadi wong sing digdaya dhewe sak jagat. Oh, ngoten. Nggih, jaman nom-noman kula. Mula sapa-sapa tak tantang, sapa-sapa tak jak gelut supaya aja ana wong kang ngungkuli maling kadedaning Kumbayana. Lah kok nganti kesasar dadi pendhita. Nasib. Ha nggih. Kodrat pesti menika sampun dipun garisaken dening Kang Maha Kawasa. Dadi ora iso dadi satriya sing pepenganing malah dadi pendhita. Mergane dadak momong satama. Momong satama. Kok iso momong satama? Sakderenge niku kula lali critane Dik Pati. Kok lali? Suwek bukune. Mboten iso kula apalke. Niku ya merga saka kelakuan sampeyan. Wong niku mung kari kelakuane. Wong niku nek wani karo wong tuwa niku nuwun sewu bakale kuwalat. Contone lelakon sampeyan. Jaman sampeyan dadi satriya pengpengan dikon dadi ratu kon ganti kalian Prabu Baratwaja sampeyan ora gelem. Malah sampeyan nguman-uman bapakne ora gelem dadi ratu. Ratu iki ora kok gegayuhane Begawan Durna utawa Kumbayana. Klepat lunga tanpa pamit disepatani karo Prabu Baratwaja. Kumbayana kuwi arep nemoni lelakon apa? Nah, mandi sepatane wong tuwa. Sampeyan ora iso nyabrang Bengawan terus nganti rabi karo jaran nggih ta? Niku lelakon sampeyan niku merga sepatane wong tuwa. Sing ngomong sapa? Kula ngoten kok. Sampeyan mbok ora gawe-gawe. Rabi karo jaran niku ora perkara sepatane wong tuwa. Ning gandeng anane ya ming kuwi. Oh. Gek kanane ning dhuwur segara sepi ning ora jamak-jamak. Arep golek kegiatan ya ora ana ya sanane wae. Niku Dik Pati. Nggih. Paman Haryo, wonten dawuh Bawaduna. Wonten dawuh Kakang Prabu Karna. Wonten timbalan Yai. Kula aturi ngetapaken para sata Kurawa isa ora isa Wisanggeni kudu minggat.
yen wis anggene ora minggat saka negara Ngastina. Menika ateges kula badhe ke jalan negari Ngastina. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Lho inggih nggih nyuwun pamit madal pasilan. Kakang Prabu Karna, nuwun pamunten Yayi sagedhakan menika paripaksa kula mboten tumut-tumut. Nggih menapa? Amargi wahaya anggen kula badhe kepareng tumandang. Liripun kados pundi? Wis anggene menika anak kula lan Kurawa menika paduka menika ugi sembahan kula. Pundi anggenipun badhe kula mbebantu. Menawi kula mbantu paduka Yayi Prabu ateges kula menika sinengga tiyang sepuh ing mboten saged tresna kaliyan maju kula piyambak. Nanging menawi kula mbantu dhateng wis anggeni lajeng wonten pundi kesaganipun Narpati Basukarna mila kula nuwun pamunten menawi sagedhakan menika kula lereh kemawon mboten badhe tumut-tumut. Nggih kula sepanggaken. Mboten dados menapa nanging Bapak Durna wonten dawuh Ger. Kula suwun paduka sampun ngikhlasaken para sata kula Nan inggih. Kula triwi damel srana nyingkiraken wis anggeni. Oh inggih. Bantu kalian Bapak menemban maninten. Oh inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Pamanarya wonten dawuh. Bubarna kang padha seba ingsun kundur ngedatun kawula non paramadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman ploso jenar. Oh to. Wis paripurna sabdaning Sang Nata, arsa kundur ngedatun. Nalika semanten jeluk saking dampar kula kenapit gantaran gading. Kadhiraken sanggaring Purumban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil pacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata nganti kaya temanten binayang-bayang saking kasuwargan jati. Oh